Ora enak mangan gerdu. Lho lha apa gerdu tak pangan ki, Mang? Lapo, Res? Nek Pak Karjo dotolan tape. Ada teh. Pancen ra enak duwe bojo pitu ditarik blonjo. Dadak mrodoli brengose. Iki cuma guyonane. Aduh, Dek. Ki biasa sik sudan idan apa sudan ya. Mendung petengae, Bapak. Lah sik turang. Mendung peteng rasida udan puput klopo padha jejogetan sumelaing bukus bromo ambarangi tumurun ning tresno. Aku mung tansah ngenteni tumetase tresno kang sejati. Wedi yen kelangan kowe ayo enggal pola krama bae. Kambang arung Prabolinggo rina wangi mung katone mata. Kambang arung Prabolinggo tak sirami banyune asmara. Sayur kentang sambal bawang lalap kobis apa ra kelingan. Bukaan lawang tresno di Mas Ayu kembang Probolinggo. Masih bersama Bima Wijaya. Sek. Oi. Mandap peteng rasido dan pupus popo pada jejogetan sumelae kukus bromo ambarangi tumurun ning tresno. Aku wong tansah ngenteni tumetase tresno kang sejati. Aku wedi yen lanan kowe ayo enggal palakrama wae. Kembang arum Probolinggo rina wangi mung katone mata. Kembang arum Probolinggo tak sirami banyune asmara. Sayur kentang sambal bawang lalap kobis apa ra kelingan.
kebukaan lawak Tresno. Dimas Ayu kembang Probolinggo. Bapak cukurku ganti. Bapak
Bapak. Bapak. Cukurku. Loletak telung-telung cakap sisi rambutan tak katon peteng jajat limunan babasan. Lo layak-layak bareng sailange peteng jajat limunan tak katon kabeh berarti dosa sotolan angkat dini. Tejo sulaksana ilang tejane katon satrio kang bagus serwani. Eh satrio, sapa kang dadi jeneng lan saka ndi penakum ngger bocah bagus. Bapak. Cukurku. Gol. Lho. Yen ciliramu takon marang aku. Sebalik satrio sapa kang dadi aranmu kisana? Eh, kisana. Yo, ana barang. Ciliramu bocah monco bocah mertamu. Ditakon drung dumunung dadak wis semalilat kurang kepala ger wis dapat dinumprah ditakon kono tengah dalan. Oh dadi siliramu kepengen tangguh kelawan aku. Iya yo aku kena diarani wakiling koko prabu balik sapa kang dadi jenengmu bapak cukurku. Yen siliramu takon marang aku yo aku kena diarani Joko Ubaran Soko Sugih Waras. Joko ateges duwe bojo umbaran isih mumbro golek papan panggonan. Sugih Waras, aku permisi tak golek sugih pengalaman yo sugih pengertian. Bapak. Cukurku. Gol. Oh, dadi satriya kang aran Joko umbaran, Joko ateges durung duwe bojo umbaran isih mumbro golek papan padunungan. Joko Beran, ada sugih nganti ing dusun kene. Siliramu numpak apa ngger pecah bagus. Bapak. Cukurku. Lho. Sing tak tumpake ra liya jaran napas. Mula mangertenono. Manungsa kabeh kuwi kedunungan nyawa kelawan napas. Nek gak kedunungan ya iku bakale. Oh, dadi tumpane jaran napas. Dadi manungsa kabeh kedunungan nyawa lan napas najan to duwe kendaraan apa wae tapi tanpa nyawa lan napas ora bakal bisa mlaku. Eh, Joko Beran. Ya. Dan liwateng Joko Beran. Liwatin nyasak wono dirboyo. Oh nyasak wono dirboyo. Tegisi wono alas dirgede bawa pekimu. Tegisi alas kang wis ruwet. Tak ibaratake wong yen wis wani jejuduan ku kudu wani kangelan. Gur. Oh dadi liwateng nyasak wono dirboyo. Wono alas dirgede bawa pekimu. Tegisi alas kang rengket dhewe. Lah saiki sabraning Joko Beran. Sabranganing Joko Beran ya segara wedi. Mula tak ibaratake jenang menir. Kang ngrubengi badan kula niku leblak papat lima maujud ya anane awakku. Iku mang sabrangane. Joko Beran. Yo. Ado sugaras nganti tutuk kene sing tok golek apa Joko Beran? Lho. Bapak. Cukurku. Wah. Warek nek ngene teater. Ngene. Sing tak goleki mulo puri tekane ngene iku mau. Iya. Golek kembang sing turuk rontok sarine. Oh, dadi siliramu mrene golek kembang kang durung turuk rontok sarine bocah sing isih legat utawa bocah sing isih prawan. Iya, Joko Beran. Iya. Pancen ing kene ana bocah sing legan bocah prawan. Ning ana syarat iki, Joko Beran. Apa syarat iki, Joko? Syaratnya sok sapa bae kang bisa mboyong jago sing asal teko Sugih Waras ya iku mung entuk mlebu ana sajroning janur kuning uga entuk kembang kang durung rontok sarine. Kepriye Joko Beran? Yo aku ane boyong seboyong jago ki kene kok go santar kene iki. Lho dadi ora ana siji dijeni sing bisa mboyong jago sing teko Sugih Waras kejaba jaga umbaran lan diwujude ngger. Lho. Oh, dadi iki wujuding. Iku jago sing teko Sugih Waras. Malah kebenaran Joko Beran. Pirang-pirang dina, pirang-pirang wulan sing ketak golek kejaba jago sing kaya ngene iki. Ning sadurunge tak
suwun aku kepengen meroh apa kang dadi ciri-ciri ning jagung iku to maroh iya takon bapak cukur ku tak takon teko sirahing jagung aku baran sirahing jagung kena darani jambe jembebu oh sirahe jagung kena darani jambe jembebu iya cembeling jagung cembeling jagung kena darani cembel delima cucuing jagung aku baran cucuing jagung sekuning meripating jagung meripating jagung kena darani inten cemerut bapak cukur ku kau iya bapak ini gue supek kayak susep no hei saya kabaran saya kita takon nih gul jadani jago teling jago kena dari pendaringan kebak teling jago pendaringan kebak iya mulo manusia kabeh yang pendaringan kebak beras atine ayem kelawan tentrem ngono lho. Oh, dadi teling jago kena dareni pendaringan kebak. Senajan to duweke akeh sing kaya ngopo, yen durung duwe beras, durung bisa ayem. Lah saiki awake jago. Awake jago kedatane panca warna. Oh, panca warna. Panca lima warna lima. Panca lima warna apa? Oh, iya iya. Iya. Mau dadi panca lima warna rupa dadi ana limang warna lah saiki kluruking jago jago bareng kluruking jago kena darani oh kluruking jago kena darani sadet panetep paneto agama tetep emane kudu eling karo agamane dhewe-dhewe oh dat mulane kudu nglakoni dua kalimat syahadat utawa kalimat sodo nek arep jaman biyen lanang wadon kudune nglakoni jejuduan rumah tangga dening kaya mbak kalau masih iki nglakoni rumah tangga iku diwajibno Joko Barat. Lah saiki pangkringane jago. Pangkringane jago kena darani asto kanan asto kiri. Saiki jaluning jago. Jaluning jago kena darani besi kuning. Oh jago. Kulo jago besi kuning. Buntuting jago jago. Buntuting jago kena darani blarak cineret. Kur kur. Bapak. Cukur ku. Jangan beran. Kok ono maneh kemang? Uang gawa sesek. Ono entong iris apa ora jangan beran. Iku joko arani sesek atau entong. Iku kena darani bubak kawak. Oh bubak kawak. Mulane bubak kawak iku artine jangan beran. Oh kena darani bubak kawak. Bubak iku anyar kawak iku lah dadi aja mbedak-bedakake kawak antaren lawas jangan bareng lah kok ana maneh apa kayu tumlorot iku mengapa jangan bareng oh lho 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 iku kena darani tumbak sumelang gandring ngono lho oh kena darani tumbak dapur tumbak sumelang gandring dapur minangka rupa tumbak gamane kaki penganten gandring pangucap dadi pangucap ping bocah antaren bocah yen wis padha senenge banjur dinikahake ditanggapake kerawitan Primawijaya sing pimpinane karo Cak Mat Galih dusun Temuran Desa Gedung Jati Kabuh Jombang. Ngembran. Lah kok ana maneh sing dicangking loro mang apa? Lho. Ana jajane omong lho. Pelarang iku. Oh iya pelarang. Apa dunung pelarang? Sing mulane pangan jajan gak kena sak durunge dilarang pangan jajan sak durunge. Oh, dadi nek jaman biyen iku pelarangku ana njerone ana jajan Pak Lado. Dadi kapiki pengantin lan ini pengantin aja sampak tukaran padu. Dadi rumah tangga sakinah mawaddah lan warohmah. Amin. Saiki eneng Pak Lado wis kan. Hei, gambaran. Saiki piye karepmu to gambaran? Lho kok piye caramu? Ayo, aku ki pengin roh. Sing kok gowo kok mau. Oh sing tak gawa ki mau kejaba satak sawe. Ana ta satak sawe iku dadi pirangane iku. Oh satak sawe iki nek dipirang-pirang dadi akeh Joko Paran. Satak iku 100, sawe iku 100 dadi 100 sawe. Lah 100 sawe iki nek tak jupuk 30 tak anjengake menyang Wulan. Tak
jupuk meneh rolas tak anjing aku menyang taun, tak jupuk meneh walu tak anjing aku menyang windu, tak jupuk meneh petang puluh papat tak anjing aku sekeng sekabat sekawan dosa sekawan, tak jupuk meneh sepuluh tak anjing aku menyang wali walu songo tinari sepuluh guru, tak jupuk meneh rong puluh tak anjing aku sekeng aksoro jawa heno taroko Dota sapala padha dayana maga bandanga. Sing pitu tak anjingake menyang dina pitu. Sing lima tak anjingake menyang pasaran. Telu puluh. Sing loro tak anjingake menyang turun. Sing diweruhi kaki cocok krot lan ni cocok krot. Mula aja ganggu-ganggu kaki pengantelan ini penganten. Yen ganggu-ganggu krek bundune Allah Ta'ala. Sing loro maneh tak anjingake menyang paon. Kang diweruhi kaki towo lan nini towo. Sing loro maneh tak anjake menyang latar. Kang diweruhi kaki klempo lan nini klempo. Sing loro maneh tak anjake menyang babakan. Kang diweruhi wewe bak lan nembu putih. Mula aja ganggu-ganggu kaki penganten lan nini penganten. Yen ganggu-ganggu nek bundune Allah Ta'ala. Sing telu tak anjake menyang kaki penganten lan nini penganten sak wali ning pisan. Gur gur gur. Bak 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 bak. Bak. Cukur gung tak takon di mana sih Roman? Apa sebabnya omai popo pak prabu kok ditanduri gedang ngewonangan? Oh joko emberan, iku ojokon kira tanduran gedang, iku ngono tuwo tegesing tuwo kaki pengantelan ini pengantel cendang nuwake duwe ning keturunan, dua anak sudah cukup. Coba tak takon mana sih Roman? Lah omai kok prabu kok diwe gedung-gedung apa kejadiannya? Sing ndi? Oh, Dudu Kotaruk. Sing loro bagane Mbok Dewi Sambersari. Sing dudu jagane yaiku Ki Joko Taruk. Kul, kul. Bak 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 bak. Lah paling takok kok kok ngene. Iya ta? Iya. Oh, kok ngono kena diarani walep. Ana cok bakal. Cok bakal kena dari pal bakal, tikal bakal. Sesepuh pini sepuh Kang Baruto Kang Babat kaki bumi ini bumi bumi ndi kene mau ya kene bapak iki nyuwun donga slamet karo Kang Maha Kuwasa aja ana alangan sawiji apa-apa lan muga-muga sak bubare anggene yaiku duwe kajatan aja ana alangan sawiji apa lan diparingi rezeki ingkang kathah ugi rezeki ingkang barokah. Coba ra ya napa to wis cukup menika takon ya gak tadi apa dadi yang diterusake gak mari-mari ngesakno panjake ya jane ya akeh sing kendhi ya ana kinangan ya dadi yen ana kekurangan awake njaluk sepurane sing akeh. Let's go no no. Kayang ini sedang nangka.
matur nuwun saking kula Cak Tono kaliyan Cak Taris saking dusun Tanjung Desa Tanjung Paduka Bojombak. Mbok menawi wonten lepat-lepet pun kula kekalih nyuwun gunging pangapunten sak kathah-kathahipun. Kula akhiri idinash shiratal mustaqim. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Sampai jumpa.